Ora enek apa al jihad jihad. Iku ayat riba yen to mukul, memukul, nyabetno sapa arajul wong lanang bisa fihi kelawan pedange rajul fisabilillahi ing dalem dalane Allah taala. Innamal jihadu angin pestine utawi jihad iku man wong ala kang gelem ngrumat ya man walidayhi ing wong tuwa lorone man. Dadi jihad sing diarani jihad iku ora kudu perang. Ora kudu Allahu Akbar kok bandol ngono ora. Allahu Akbar kok pentung ngono ora. Diarani jihad iku ora ngono. Sing termasuk jihad iku ora kudu ngono. Saiki wis gak usum ngono. Tak jamane mbiyen Kanjeng Nabi iya. Tapi setelah Kanjeng Nabi itu dilarang. Lah bentuk ganjaran jihad piye? Akeh ganjaran jihad. Ganjaran jihad itu ora kok kudu nggawa pedang utawa nggawa perkul. Meraih wong kafir ora. Ngrumat wong tuwa loro. Itu ya jihad. Jadi ngrumat wong tuwa loro itu klebu golongane jihad. Jadi ora kudu wadul. Ora kudu jihad iku oh Akbar menurut Jakarta kok Habib Rizik. Ora kudu ngono. Apa merkuli sapa iku, Pak? Ora kudu ngono. Tengok-tengok omah kerja ngurmatian wong tuwa loro. Ngurmati wong tuwa loro iku jihad. Ganjarane padha karo jihad fisabilillah. Wis ganjarane jihad fisabilillah. Padha. Itu ora kudu ora usum nek iki lapo awake dhewe merangi sapa. Lah kecuali nek negara dijajah dhewe kan. Negara ayo mepe ora karo-karuan Allahu Akbar terus. Oh Akbar yo adzan ngono. Salat. Salat dari salat. Pikiran. Napa turun dalan Allahu Akbar. Apa Allahu Akbar sapa? Wong pemerintah adem ayo ora karo-karuan. Ora ono masalah. Tidak kudu ngono ku Pak. Jadi dia itu ora kudu perang. Tapi ngrumati wong tuwa loro wis klebu golongane jihad. Wa ala waladahu fa huwa fi jihadin. Kerja kanggo ngrumati anak bojo iku ya klebu golongane jihad. Ya. Ya Allah. Kula tak perdamel Gusti. Ya. Damel nafakoi anak bojone kula Gusti. Iku jihad iku. Klebu golongane jihad betul. Jadi ya. Dal tegal ya Allah. Lajeng perdamel Gusti menawi angsal rezeki dadi kula damel rumah anak bojone kula supados anteng oleh ibadah. Jihad. Lah jihad ora kudu apa Akbar jihad apa. Ora usum ya, ora usum. Wis tengok-tengok nang omah rumah wong tuwa loro, rumah anak bojo wis jihad. Ya. Jihad. Wa man 'ala nafsahu fakaffaha 'anil nas fa huwa fi jihadin wa man 'ala nafsah fakaffaha 'anil nas fa huwa fi jihadin. Nara dia anak bojo ya niat ya Allah kula ajeng damel Gusti damel awak kula Gusti damel awak kula piyambak Gusti supados kula niki mboten dados wong sing njaluk-njaluk
Mboten dados wong sing pergaweane njaluk-njaluk. Iku wis jihad. Mulang ngaji ya jihad. Budal ngaji ya jihad. Piye jajan? Jihad itu kan golek ganjaran jihad itu sak pirang-pirang. Nah, termasuk mergawe kanggo ngrumat awake dhewe iku ya jihad. Man ala nafsah fakaffaha anin nas fa huwa fi jihadin. Damel Gusti wates kula saged ngibadah kanthi anteng. Mboten dados tiyang sing njaluk-njaluk, senengane njaluk-njaluk. Nah, menika jihad betul. Wates kula mboten dados tiyang ingkang njaluk-njaluk ning abang ijo. Wates kula mboten dados tiyang sing ngemis sedekah. Iku wis jihad iku. Lha wong kok penggawean kok sedekah. Lha apa? Kok yo mergawe. Njaluk kok di atas namakno sedekah. Kok yo kliru kan. Dosa. Waman ala nafsa fakaffaha anin nas fa huwa bi jihad. Mergawe kanggo awake dhewe wis jihad. Mulane kadang ngono. Santri. Wo kotak ngono rada. Piye ngono ya. Santri go kotak. Dengan dalih kanggo pesantren. Iku kanggo pesantren tenan ta ora? Mbok yo nek ora kuat gawe pesantren ora usah gawe, ora usah bangun. Pomo kepengin njaluk sumbangan yo ning gone alumni ora usah tak ngono sini wong. Iya. Ya mesti kadang lho. Iki niate gawe pesantren apa niate apa kadang kurang ya mikir. Tapi ora apa-apa nek gawe pesantren kok nang ora. Tapi repot juga. Nanti gua awake dhewe atas mengatasnamakan pesantren. Ya akeh ngono. Dimulane ana pesantren njaluk-njaluk kok aku ya rada piye pesantren kok njaluk-njaluk. Umpama kepengin njaluk kok ning kene alumni ini dhewe ya. Sampai metu. Nggawe pondok kok jaluk-jaluk. Jaluk ora usah gawe nek kira-kira ora kelar. Iku nek prinsipku. Ora usah jaluk, ora usah gawe. Ora kelar kok gawe barang mak apa. Lha sini wong. Kalender. Masa itu kalender. Kadang bocah pucet ngono sedina ora mangan mbok piye masa. Tapi ora apa-apa, umpama digo pondok ya ora apa-apa tapi. Ya ora apa-apa, tapi yo teman-teman mesti ngono lah. Nek iso iku njaluk ning ngene. Umpama njaluk sumbangan ning ngene alumni dhewe lak yo kena. Jadi wong gak suudzon ning gone pesantren. Salah satu wong suudzon saiki rada ora patek seneng pesantren iku gara-gara faktor iki salah sijine iki. Salah sijine ya iku. Alden. Nah, wo kotak. Repot saiki. Nah, aku prinsipku ora usah ora kuat gawe pondok ora usah gawe. Nak kuat yo gawe kok awake dhewe, ora kuat yo tengok-tengok lah apa. Kecuali ana wong sing ape bantu yo monggo. Lah nek ora ana apa bantu yo ora usah njaluk. Ora kuat yo wis ora usah gawe. Napa sih ngrusak. Ndadekno jumbo.
awak kok doyong jalane berjuang ora mok kaya pondok tok. Jalane berjuangan ora ngono tok. Sak pirang-pirang jalan. Jadi ning ngarep salah satu penyebab rusaknya Islam, jatuhnya Islam itu ya karena orang Islam sendiri dari beberapa faktor.